Lewong mawon nggih. Hah? Lewong. Lewong boleh. Ya, maka silahkan. Yuk. Lho, kok ngani karo Ibu? Mbok bawani sik to. Ayo. Dalange kene kok iso nganu dhewe. Pripun Bapak ngagem napa? Nganggo. Oh nggih. Ha iya. Golek pasaran ayo. Golek pasaran. Heeh. Mbah BG sugeng dalu. Wah, Penggemar niku. wah. Kae hopingmu ya. Penggemar panjenengan. Nah. Yo. Kembang kumambang bas pekeng mijen. Truk. Iki nak bawa lar mengeng to. Lho. Lar mengeng wandamu. Mas Kumandang. Hah? Mas Kumandang. Apa ya? Takonon ra Andre. Apa get? Uget-uget. Ki Mas Kumambang apa udu? Engko danang gula. Apa? Mas Kumambang. Lah ya Mas Kumambang dadak gula pateni ngono. Lah nggih. Wong tuwek aja pusi. Mboten. Oh, Mbah BG. Pasrah kanggo basa. Oh, badan nyawer, badan nyawer. Badan nyawer Mbah BG. Nrimo bantu mengku Cah kurang dedeng suaranya ya apik men ya. Ah iya. Aja nyawang wonge. Sing penting rasane aja. Terus timbangan tetawa lara. Ya. Tiba. Buka kendang napa saking kula menika Bapak? Ya kowe sisan. Oh saking Buka kok cangkem. Buka suara. Wes, seniman kok ngarani ora cetha. Buka celuk. nggih. Dadi celukan. Hah? Buka wis. Enggak.
apik tenan anak wedok wajan. Monggo. Sawa sing buka. Yuk, perahu layar. Gayeng. Nggih, menika saking Pak Kondang perahu layar. Sinten? Tengen kupas iki. Ayo, Mbak. Mbah. Paranggono tengen kupas. Oke, monggo, Mbak. Yo, Nduk Ika. Monggo. Buta-buta galak solae lunjak-lunjak. Ayo kene. Rupamu sing celon men iki buron apa tasang kukuran kang rembet lawang wewe ora marani lawang wewe ora marani aku ngerti ayo kanca-kanca bali kalo kae Mripate wulune eno mangga Mbak Puji mongolune amben Turun. Matur Mbah nuwun Bu Puji. Nggih, sampun ngaturaken mulu bengkerok menika. Nggih. Dan Kulite kok dadi wulu. Menu ora padha rasikane. Nduk. weh, Wah. nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Sopo to? Nggih. Nama lengkap. Menika kula Eka Prihatiningsih menika Mas Bayu. Eka Prihatiningsih. Omahmu ngendi? Wah, menika kula sing Sragen kula. Omong apa iki? Kowe iki Sing cetha lho. Kowe nyai ku iya. ngomong sing cetha. Omahmu ngendi? Nggih, menika kula saking Sragen, Mbak. Seragane ngendi? Sragenipun kula menika Sukodono. Sukodono, suka seneng dono weweh. Nggih. Wo. Dadi iki warangana sing lumo lahir batine. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi panjenenganipun panjenengan menika kabul Pak Bayu nggih. Amin. Nggih, nggih. Sing kuliah Alhamdulillah menika tesih semester pira? semester 6 menika Wah, Pak semester Bayu. 6. Oh, ning ndi? Nyapa ta wae? Ya wis. Aku takon ora dijawab. Sing kuliah ning ndi, Nduk? Nggih, menika tesih wonten pasiran isi Surakarta menika. Isi Surakarta jurusan apa? Jurusanipun menika karawitan. Karawitan, nggih. Status. Muga ndang lulus tepat waktu. Amin. Status. Alhamdulillah. Status. Piye? Status piye? Status ki apa? Status ki nganu lho. Kowe wis tau disemes apa urung? Semes. Wah, nek semes dereng, tapi ya dilop mut nate. Wah, malah nemen kuwi. Wah, Semes lu tau dilop malah wis iki lho. Panu, saya pemain bal-balan Pak Bayu. Oh, pemain bal-balan. Ya. Urung duwe pacar ta? Alhamdulillah menika dereng Pak Bayu. Cita-citamu pengen duwe pacar apa? Dalang, apa pengerawit, apa dagelan? Wah, aku nggak menyesuaikan lho Pak Kamu Bayu. menyesuaikan lho. tapi lagi gelem.
Rasa. Tukang son iki lho. Aja ta. Modelmu kok Scoopy no. Ora apa-apa. Sukupi tapi larang. Ya larang. Iya ta? Iya. Kalian jenengan sik larang sukupine. Iya, wah. Penyanyi karo kowe larang skupine reng. Rumasamu aku wedhus. Ora jenengan mboten wedhus. Apa? Sapi. Saura Lho Kak. Nggih Pak Bayu. Enten pamundhut. Anu kula menawi pengen dados jodoh menika pengrawit Pak Bayu. Oh, pengen duwe bojo pengrawit. Nggih. Apa? Tukang apa? Ki ana wong kaya ngene barang ya. Anu wis sing anu tukang ngegong Pak Bayu. Tukang ngegong. Nggih. Sebabnya apa kok pilih tukang ngegong? Wah, tabuhane gede dhewe ta. Wong milih gedene tok. Oh, tabuhe gede. Nggih. Ya. Nduk niki enten panyuwunan. Panyuwunan Pak Bayu. Nggih, Nyidam Sari. Terene ta? Nyidam Sari. Saking anu menapa saking ketua panitia Bapak Istianto ngersakaken Nyidam Sari dipun bawani. Saiki aku njaluk tulung kowe gandrung karo gareng. Kalih. Sik. Niki gandrung kalih. Kowe Loh, ganti sing liya ana lho, Mas. kok ganti liya kowe? Bareng kaya Budar sini. Anu pengen milih budar sini. malah penak wong angger seneke dobel ngentut tok. Kowe Mas ratenane angel ae. Dosa lho durhaka karo wong tuwek ora paleng kaya ngono kuwi lho. Lho tuwek ya ditebaske no. Lho mangsane tebu apa piye? Mangsaku ae. Ayo kowe nembang gandrung Mas Gareng. Alah. Wis toreng ditampa apa adanya. Tabakanlah hati Baim ya Allah. Alah. Ya lek. Tabakan hati babi apa? Baim. Oh. Lek ora pancen ora gelem karo aku ya ning mburi kono. Ya gelem. Gelem aku. Iya. Kepepet ana ning kowe tok wis. Nggih. Duh, wong bagus. Oh, nggih. Iya. Kowe nyamamu bagus kok kaya Maidun. Mboten. Apa? Bagus saestu niki kok. Ih lho piye lho? Wong ngene kok ora bagus iki lho. Iya. Sing ngomong ora bagus sapa to? Tak kuampleng tenan lho. Modar rek. Kowe Kijane- ora ngomong dijotos rek. Ki jane sinden apa preman pasar to kowe? Ora. Ya aja tak ya nduk dicoba digandrung nduk. Duh wong bagus. Duh wong bagus. Oh, masuk ora? Iya. Malah guyune kok malah lampir. Ya, wong jenenge ekspresi apa niku bahagia niku orang kan masing-masing. gitu loh. Iya. Nanti ku andani kok angel tak balik nang tang TK tenan kowe kok. Oh. Kok cah paut lho masaku. Ya nduk. Papu janing ati. Gandrung madep aa. Aja madep ngono lho. Madep aa. Apa to? Kakak. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Mas. Piye? Aku malah wedi dhewe lho, Mas. Digandrung wong wedok wedi lho. Lho, gandrung kok ngejak gelut lho rumah aku. Lah aku seneng. Wong iki lagiane dhewe-dhewe. Tegese tandhanipun sayang ya Pak Bayu. Lah iya. Sik. Ketoke agal ki mau ngomongane ning atine ki halus. Oh, atiku halus. Ki cara aku duwe bojo iki. Heeh. Nuwun sewu nggih. Piye? Ki cara sok duwe anak ngoten. Iya. Ngono. Anake dimong, aku arep shopping. Ngoten. Umbah-umbah sik. Wajane dilatih sik ngono ya. Cocol sambel. Pokoke sajake nyeritane ngono nepakne jenengan dados babu ki ambak jenengan. Lho ketok no watakmu lan karo wong lanang nyanyeh-nyonyeh kowe. Ora to. Aku ki ya iso halus. Halus apa? Halus wedi yo halus lho. Yo Mas Gareng jengkeng. Yo, jengkeng. Eka dipangku. Alah. Kaya Gatot-kaca pergi wae lho. Walah. Ayo. Kowe iki nek kira pergi wae pergi minggat tenan iki. Pak Bayu, Apa, Nduk? kula iki wanita lho. Lah terus? Mosok kan linggih teng mriki. Ya ora apa-apa lho jenenge. Gandrung kok, Nduk. Gandrung kok. Dhewe pacaran. Ngono lho. Totoke. Etok-etoke tapi aku nak tenanan yo ora sudi. Walah. Kula jual mahal men iki lho. Lho, aku memang Gelem sak anakmu lahir ireng putih, ora sing brakros rek.
Lho, ya ora mungkin Lah anak. mboke kaya madu mangsa bapakne ngono ku lho. Lho ora mungkin kok kula duwe bojo karo iki anak-anak semene nak adus yo. Ayo ndang adus, ayo ndang adus. Kuwi anak kok tergiling ya. Tegel men Ayo. karo nae. Lungguh. Ya ya. Lah, Ya, Dek. Apa mau awakku dhewe ya. Siap-siapne awakku. apa wongnya awakku dhewe Sik, ngadeg kok sik. Ngadeg kok sik. Ketoke gandus luwes ning ngembes ya. Oh, alah. Ngembes ki apa? Aku mang wis nggo pampers nek kok iso ngembesnya apa? Ya mungkin saking motol-motole ngono lho. Wong mlakumu ngene-ngene. Ideale. Lah mlakune ngene-ngene bawa kok iwon nengen oh kowe ora bersayap berarti. Gareng pekok enggah. Celok kok kowe iki. Arep kaya ngono ning nganggo grita iki mau. Ya, Dek. Do dewa. Do dewa jawut toko. Sik ta. Nembang tangane kene cakruk iki lho. Lah, kowe iki gandrung aku apa gandrung kothek wayang, Nembang kok tangane kaya ning pos kamling iki lho. Mas rumah saku kaya gandol truk lho ngene. Ya ora kaya ngono ta? Lho, Lho, to iki mbok wong lanang kaya ngene kok rumah samu apa? Rumah saya Aku mbok nyanyah-nyonyah kaya ngono ora masalah. Sing ngewangi aku sing ora trimo. sinten? Lho, yo jiwa ragaku no sedulur papat 5 nduk no. Betul papan Lima pancer no. Ngono kok Ya ya. kamu. Larang brambang ketimbangane lombok ngerti ora? Apa? Larang wong lanang ketimbangane wong wedok. Iya. Wong wedok iki kaya roti, wong lanang kaya linggis. Iya, piye? Wong wedok kaya roti sesasi ra payu jamur, Nduk. Sesasi ra jamur. Iya, Ora wong rotiku tak formalin nyapa to? Oh, tetep jamur. Nek linggis, Wong lanang lanang. kaya linggis, sesasi tekan setahun ora payu malah ngececeng terus. Mangsamu apa? Anak tayang. Loh, dikai minyak klopo kempling. Lho. Seling ngoten mah, klap ngepres ngebok ngono kowe maksa. Ora iso. Ayo. Allah. Ya wis. Lho, bocah iki tak kira batah kok bake ra iso. Yo. Welas. Nah, sing mesra kagandengin gareng digandeng. Sono. Yo. Ana mring mami. Kowe kaya nuntun wong PC to. Nuntun ki sing apik ngono lho. Nuntun ngene lho. Ah, ngono. Yo, mlaku. Ada kayak mbok batang nyapet aja. Ana aja ngono to. Lah piye lho? Aduh kualik aku sing ngene kok. Oh, ngene. Alah, madhep rono. Iya to. Kuwale. Oh, walik. Masa aku. Alah, yo padha wae. Kowe arep giling gula ta? Iso mubeng. Lah kudune pripun to? Lho ora ngono no. Tangane tengen ndek, Kak. Kula niku. Gablok tangane kiwa gareng. Tanganmu ki ngene. Ngene. Tanganmu iso kenceng ora to jane? Iso, ora tangan tok sing iso ki diomong. Oh, ngene iki. Ah, mlaku saiki. Nah, kaya nganterke bae ning puskesmas kae lho. Ayo, besok kapan? Asam urat aku kok. Besok kapan katakan jejer lambung baku. Apa rek? Risi. Tahu dinginak ngiling-ngiling. Ngene-ngene kok menteri-menteri. Lah salah sapa tangan bergerak ngene ora oleh ya enek kuwi ya tak sampluk to. Ya deh, anu. Iki apa lagi meringkili ta? Meringkili mbahmu kaya nyusoni ya meringkili. Ora, kok enek nyenilik sakmene ngene iki apa to jenenge mau? Lah duwe no paling ora aku duwe no. Lho, di nggonmu di. Rambute. Karek komplo ora. Ora. Oh, alah bangetan. Apa? Rambute wong pira? Rambute telu tok omong. Endi? Kowe mang ning kono. Iki. Oh, rambute telu bentuke segitiga. Kowe keturunan avatar ya?
aku Rafathar. Aku adalah tuan takur. Ya dong. Rano. Termasuk ladusing kowe. Tak umpama nonah kodo Panonoino. Aku adalah Siva. Iki nyapa to kok? Ini kenten apa to Pak Bayu kok iringane geteran iki nyapa to? Apa kuwi nek mobil liwat kok iso digagasi lho. Kayak mobil. Ayo. Oh, alah Pak polisi ta? Ngawur lho. Wah, nggih. Sapa to kuwi? Apa dicangking Pak niki wis kultur omah niki. Yo. Dugi pundi Pak Bayu? Kena wis tekan gemane kok. Bocah ngromong dhewe kok lali lho. Tanpa perahu sasat sarah ing Jaladri ngono. Iya. Lho. Tekon malah nyalahke iki lho. Tanpa perahu. Pokok Nyapa to? reget men to iki. Yo regete dilapi nggo tangan kok sing nggo sapu rumangsane kok dalan Bleduk. kuburan wae ha? Bleduk. Yo, nanu. sasat sarat den Napa nika? Jaladri. Lah nggih niku karep kula. Iki kecemong-congol. Pecah ya. Nano, ya. Rano napa? Nyidam. Nyidam sari. Tangane iki lho aja ngono. Tangane iki aja nggo cakruan lho. Ngene lho. Nah. Maka langgame nduk tembangke. Jogetane Gonggomino sing joget Mas Gareng. Nggih. Maka ayo. Matur sembah nuwun. Sampun dipun aturaken inggih menika Nyidam Sari. Ayo. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Aling-aling. Saping. Nek semayang bareng ngene iki ya pas ae. Yo, Eka, Nadian. Latihan wadon sarta Was. Ino, ya, iki baririn gede. inumane banyu bening Yuk, langgame Mbak Ririn, monggo. Yuk. Pak Tata pergi.
yo. Pak Ririn lenggah. Hari ini 14 ke anu Mbak. Sarung jagung selindro. Iki sarunge jagung. Nggih, nggih. Ya, nggih. Ah, yo yo. Ya, Kak. sembah nuwun wis ngatur sedaya nawala.
Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu hatiku tansah pisian amarga eling bubar sumanding mutiara teteke lenjer kuning rumah kene Ayo Kak joget. romansaku teko karo pilang-piling tak awemu tansah ngece sing Bisa teko meneh. jebul sing Hey. kucing yo Eka Mau bengi. terus montang-manting tanpa turu hatiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara teteke lenjer kuning asik Aduh mangkene. rumangsaku teko karo milang-miling tak awemu tansah ngece sing teko jebul sing kucing Ki gandeng kenaikan kelas coba dirempek. Nyapa ta? Lu rempekan iki. Anak mulik wedok iki rempek. Dirempek pundake. Dirempek ki, Dirempek pundake. oh dirangkul Dirempek jak mlaku. heeh terus Kaya arep njupuk rapot to gini. Neng Mas Mul, saya tuh bener-bener Piye, piye, ngefans karo Gendok Eka. Lah piye to? Dari performannya itu mempunyai ciri khas yang tidak dimiliki yang lain. Begitu dhek muncul terus bergairah. Auranya itu Aura aduh. Auramu ki lho, Nduk. Amin. Ning kosok baline Kosok Eka baline. juga ngefans ke panjenengan. Apa iya? Ayo. Iya loh. Ngerti sejarah kuwi ayo ngupen kali panjenengan to, Mbak. Kok seto tak kandhani. Nggih, pripun, Iki nggih. gandeng ketemu pertama kali Nggih. ngadeg bareng aku arep memberikan challenge untuk Eka. Apa itu? Coba si kucing ki mau sithik ning nirokke jogetane Ibu Endah. Oke. Oh, iya. Nah ning kok aku ya ajarono pengen belajar jogetanmu. Oh iya. Tapi ada syaratnya loh. Syaratnya piye? Harus gendeng dulu. Ya jare nek aku kon gendeng saiki piye to? Iya, iso nirokke Heeh, jogete kowe Eka ning nirokke. syaratnya gendeng sik. Harus gendeng dulu. Bani jogetane saka ngatine wong gendeng ki yang ngene iki. Dadi oh sing joget sing luwes ini tidak bisa. Bener mau to? Hah, piye to? Bener mau joget kayak saya tadi mau. Ora apa-apa, aku kudu belajar wong jenenge sinau kuwi apapun kudu kita pelajari. Aku pengen ngerti carane kepiye ning kowe kudu belajar sik caraku. Oke. Coba Iya. sithik mau. Nah, nganggo dangdut iki. Sepira mau dulu. Nirokke ki ya, ulatke. Dek mau bengi terus muntang manting tanpa turu atiku tansah klisikan. Nah, ngene tok wae. Maju mundur, mendut. Nah, ngene coba. Ayo coba. Ya maju mundur cantik. Oh, tuh. Maju, mundur, terus mendut. Nah, coba gayane Ibu Endah. Nah, yuk. Nyanyi, karo nyanyi no. Nah. Padha Pak Bambang kae lho. Iya. Pak Bambang tuku Piye? gendang. Gedange jeglok-jeglok alah jeglok-jeglok kae lho. Iki rada di slow motion. Oh, lah iya. Nah, alun-alun coba. Oke. Iya. Demat tahu bengi Cie ilah. montang manting Cie ilah. Ya. tanpa Cie ilah. Oh my god. Cie. kuwi joget apa ngidak deleh mungkin ngene. Sing luwes ngono lho. Nggih. Sik mau
Sing luwes ngono lho Terus merati. montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan. Ini lapal kuwi Pak Bambang jeglok-jeglok kae. Saiki piye sekali lagi coba. Sekali lagi. Dihayati. Alus ngono wanita tuh kudu alus Nggih, supayanya menarik. Oke, kayak Itali, Pak. Lho kok itu Itali. Ben kena ditarik. Oh, Ayo. Akang kendang, yuk. Tak kedu tak. Dek Mau bengi. wis mulai. Wayune. Persis. Tanpa turu tiku. Gedange gitu. Belum langsung biasa. Pancen karo pengendange wis sepel kok iki pancen. Nggih, to iki pengendangnya khusus Wah, bawa sendiri. Khususnya kau get-uget iki. Nah, mulak kan ketok kaya chemistry-nya tuh dapet banget. Iya, sing iso ngalahke anu iki kau get-uget siji, ya to Nggih. ning sing paling klop banget. Nggih. Coba Sukimin gitu. Oh, Mbah Imin. Mimin. Terus ditowel. Pintel santi kuwi. Nah, apresiasi luar biasa iso nirokke Bu El ki mau langsung halus kayak halus. Iya. Nah, wis. Iya. Wes sing. Dalu menika, dalu ingkang remenaken. Nggih. Terus Napa? Mosok ben ketok ayu ngono lho. Oh iya. Mandarake koyo wong ndak telek. Sesuk kancane meneng aku ngene ae. Oh, saiki anu apa jeng endah ben nirokke awakmu. Sisan ning sak lagu sisan wae. Coba. Karo lagon. Aku ajarana dadi gerakanmu ki piye to kok spesifik banget ngono lho, Nduk. Dadi kowe iki kok marai kabeh penonton ki terkesima ngono lho karo kowe iki. Ya. Aku ajarana. Asline mboten terkesima. Lah Apa? apa? Butuh hiburan lah. Oh iya, podang kuning apa tembang kangen? Dalam Sak lagu sisan ngono. mboten sak album sisan. Iya. Jadi karuan Engko bar kuwi denen sing ngendang jeng endah jeng El sing Oh, nggih. nyanyi, Ayo ngono. kowe kan nyak nembang aku diajarin jogetnya tak nirokke joget. Sik, bawa sik no sisan Oh, bawa. exploring dulu ngono. Bawa. Heeh. Bagi dua. Oh iya. Oh, oke. Podang kuning. Oke. Iya. Podang kuning. Heeh. Podang ireng mboten enten ta? Oh. Ora, undang ijo. Podang ijo. Ada. Hah? Ada bener ada Podang ijo lagi. Iki manuk podang nek tak ibaratke manuk ngono kowe ngger. Heeh. Manuk podang suarane jan apik Iya. banget. Suarane elok, marai tertarik harganya larang. Kok ora koyo Wong suarane apa iya. Dadi Wah, yang dilem nembeni iki le. Heeh. Biasane nek wong kelokne manuk apa? Heeh. Manuk apa? Manuk ancel galeng. Apa kuwi? Manuk ancel Manuk galeng. ancel Ancel galeng. lagi sing piye? Jarak sak meter mesti telek. Jarak sak meter mesti Piye prakteknya telek. prakteknya? Nah, prakteknya piye Iya, coba? iya. Coba manuke. Juk, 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 juk. Sing iso praktek niki. Ya, yo, Nuwun Lindro sewu. Jongo sik, ya. Podang kuning ku jogeti jeng endah laras nirokke kagente, ngono. Iya. Iya. Suatu kehormatan yang tidak dapat dinilai dengan suatu apapun iki. Wah, iya. Ya ning madhepe ya ning aku genti ngono kok kowe kaya madhepe rono terus ngono apa gila karo aku ngono lho. Ora kuwi Mboten, mbok jenengan ning mriku genti, kula yang Nah. senengane madhepi nengen kok. Oh Iya, iya. kuwi ngesir sing jedor kok. Oh. Sing jedar. Wis nu. Heeh. Ayo iya. Ger, coba. Lho. Nyapa to dada-dada aku roh nek drijimu 5 aku roh. Kok ndak ngene iki lho. Nun sewu. Iya. Kok kula ngalah berkah kali panjenengan Mbak Indah menika. Heeh. Wis pokoke menika wis campun dados seniman besar nggih. Yo besar. Besar awake. 108. 108 kilo ora besar. Seniman besar namanipun nggih besar menika. Jan hebat. Ya Allah pengen tak cangking. Padha iki lho nyangking dingklek. Ampun dicangking ditendang lho. Ah, iya. Wingi ngrasani jenengan. Rasane pripun? Iya. Pak kok aku anu ngefans karo Bu Indah Laras. Ya toh? Bu
Bu Endah Laras bisa kesana kemari sampai ke luar negeri, main film, dekat dengan Mas Garin dan lain sebagainya. Yaitu karena Jeng Endah Laras belajar dan mengeksplor seluruh kemampuannya dengan optimal. Yang kamu perlu tahu itu tidak semata-mata hasilnya tapi juga proses. Prosese dadi iki kabeh iki Betul. ora instan, Ger. Ya to. Cara-carane kaya kowe menggeluti kabeh, kowe iso ngendang, kowe iso apa ngetipung barang to? Wah, ngetipung aku barang ingin aku nyanyi. ndelok Adol. Lah ya kuwi Iya. kabeh kuwi kanugrahan saka Gusti Allah kudu mbok maksimalke. Kudu mbok sinau tenan. Sesuk sapa sing bakal neruske Bu El nek ora Eka uget-uget. Amin ya rabbal alamin. Menika sedaya panjenengan kok kula nyendonganipun panjenengan Allahumma Amin. kok wong kundangan pura. Ayo ke bawah. Nggih. Tintingane Mas nggih. Ya. Nadyan wujute mung paksi. Yuk. Suaramu becik tenan lho, Ger. Nggih, matur. Langsung rumesep kalbu, pating tercep ana ing dadaku. Nggih, kula kinten pating tercep tak kula tumo apa. Pating tercep. Dadi aku ki mengapresiasi suaramu, aku deklamasi. Oh, deklamasi. Nggih. Jenengan deklamasi. Ya. Nggih. Agawe talining Piuh-piuh, dah senenge Rama ibune. Kagungan putra kok suarane jan bato-bato eloke kaya ngene ora. Iya, Romen aku ya rak digorok. Nun sewu le, Mbak. Nun sewu. Ora apa-apa, aku ki Nggih. sakit ngefans banget tadi aku mengapresiasi Nggih. suaramu. Nggih, matur Mbah nuwun. Halus manis tur mrati. Sun kadang sun kudang ger wong ayu, besok bisa dadi wong kondang. Nggih, menika matur sembah nuwun Sang Ibu. Kandunganipun panjenengan mun Sik to, kudune ngono kuwi iki ekspresine ora ngono. Oh, iya. Kudune ngene. Inggih matur nuwun Kanjeng Ibu. Ora iso. Awet kudune ngono kok. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Awet donga pengestu Bang-bang kula. Lah iya, ora kaya ngono kuwi. matur menika sangat matur. Dadi matur nuwun Kanjeng Ibu, awet donga pengestu Iya, panjenengan. baleni. Aja. Matur sangat panuwun menika Ibu awet saking donga panjenengan kok kula menika Ya jenenge lagi wis kaya ngene ya wis ngono bacot ke. Ya wis ya ngger iya. matur men. Pokoke terima kasih lah ngono. Iya. Terus iki pundi? Iya. Apa? Saking kabeh ki wis do ora sabar pengen ngrungokke Iya. suarane iki. Apa cakepane? Ya, sabar. Lali. Wes suwe to, Oh. anak bangsa kok lali ki piye? Oh iya. Pajakno. Heeh. Sinom mang sapa? Oh siapa? Oh iya, bar sinom saiki udang kuning. Lah Oh, nggih. iya. Terus napa? Ya ora apa lanjutkan. Terus dibacotke. Iya. Nggih. Ayo. Wes suwe nggon kula lono. Dasar wanita utama. Alise nanggal sepisan. Esemane jen ngencet. Sik ngono kan. Semanmu jen. Aduh, gawe gogrok para yoga-yoga nger. Iki kok tak go mulih to ora iki. Niku melu rasane arep cepet-cepet to kae. Ayo to nger ya Allah. Oh, Mas Bambang menika Ibu. Ayo nger, ibu ki pokoke iki sing ana ning atine ibu ya mung kowe. Kula nggih. Bu. Kadang-kadang ya mung kowe.
Sami kula nggih. Lah ning ya Joko terus kaya ngene iki to. Inggih Ibu. Nggih, Ibu. Nah, Menika panjenengan nggih mlebet teng ati kula. ya apa sedeng. Ora padahal. Nun sewu, nun Iya, sewu. Ger. Iya. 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 Mas, SMS bojone engko sik to ah. Lagi iki lho, Pak Warto ya diseneni. Kasile. Iki asline ngabari bojone Bu. Neng kene kok kok elok banget Iya. lho Bu. Kowe nontono YouTube aja lali ndak ketinggalan. Kuwi Iya. ngabari bojone ngono. Oh, tulisane Yuyun kok. Oh, Yuyun. Yuyun. Iya. Aku ngomongnya lak bojo. Heeh. Ya kan? Bukan istri. Nek bojo terus nika sak andalan-andalan, tapi nek istri dan jodoh menika tumekeng pati lak ngono. Ngaten ta? Iya, nggih. Ngapa kowe Nun sewu. urung tahu kok. Kandhane. Kaya tahu-tahu kok. Kandhane sopir bis. Oh. Sopir truk. Oh, sing ditulis nang mburi kae. Nggih. Oh, iya. Nika. Yo. Ger. Yo. Ya Pak Warto ya. Golek isi sidisian aku. Podang pita kuning. Lho pita iki. Kok nganggo pita terus kuning iki. I nggih. I napa to? Yo. Ana apa i? I. I. Lalu lalu. Oh, ta. Oh iya, wis. Sa o i apa? Nggih. Saiki lagi oh. Saniki. La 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 la. Alus manis nggih. Iba bunga ing atiku. Tetep bungah terus Ibu Ger nek nyawang sliramu. Dasare ya kuning mencening. Kuning apane? Santai, sampe nyondro Oh, ki iya, lho. iya. Dedeke ya entuk. Nesu, nesu. Dedeke. Dedeke ya entuk. Lah iya. Entuk 150. Pak jenengan mboten ngertos to perkarane napa? Lah piye? Terus 150. Heeh, bener. Mbak Endah wau lak 118. Kok 18 kamu? 108. Iya. Ini beratnya. Oh berat. Oh, nek tinggimu lho 150. Ndak, Apa gara-gara lockdown kan terus jadi turun 1,5. Heeh, oh ngono. Aku yang ngono dadi turun 5 cm. Oh, dadi 145. Nggih. Pas lockdown yo dadi ngono. Iya. Nggih. Yo, terakhir. No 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 no. Nyanding bisa dadi tombo. Terus Mas Agus Saptari iki mengko diujubke karo donga kanggo Mbah Carik setelah Oh, iya. 2 lagu nggih. Oke. Yo. Ayo, Nduk, Ya, nyanyi. Podang Kuning berdua karo Jengenta Laras. Yo. Aku sing Ya. jogeti. Bareng joget e. Yo. Yo, nirokke. Diajari, aku joget-joget. diajari. Iya. Nggih. Yo ya. Nenon. Nesu awane ngomah wis ora kerasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubang bingung nganggon goleki. Ora krasa esuk awak nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. Luyuran tak sawang mencok ning ngepang. Kencangan tak rindik saka kagungan. Sarwi ngoceh dheweke mente. Posisi mic perhatikan. Harus samakan Sama. kanan. Tak sawang kok tambah ngecek. Yen si kuningan tutut pikirku komik. Seret ireng tak sawang tambah manis. Yo. Yen akon nyanding slirane.
pedang